sekuler. Tapi masalahnya kita ngerti nak ganggu kas masjid itu terus door to door geruang parani 10.000, 20.000 kan malah ra karo-karuan. Mulane tak omong wis ngene ae fatwaku. Lakoni wae, tapi aja bakas halal, bakas haram. Engko nak ketemu pangeran sing tanggung jawab. Lah jenenge kok kedel. Lho aku mbek pangeran piye-piye pangeran luwe apik di bangku kowe dadi aku luwe. Iku masyhur Sufyan Ats-Tsauri iku APK Pundho itu gawe guyonan ngono. Muga sing ngisap aku gak bapakku. Warga Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i. Ane negone Ihya iku ora madzhabul arba'ah tapi madzhabul khamsah. Ihya itu merilis madzhab setelah madzhab 4 itu al-khamis madzhab Sufyan apa? Ats-Tsauri. Tapi ila annahu indarusa. Tapi ini sudah habis karena enggak mudawwan, enggak di buku. Karena dia itu kenapa kamu tidak suka hisab ke bapak kamu? Bapakku aku salah aku jangan. Nah, pangeran aku apian. Aku mulai cilik ya sering salah itu tiga imangan. Ya bapakku kadang aku salah itu tiga imangan. Nah, ternyata Sufyan Ats-Tsauri termasuk orang yang meriwayatkan hadis. Suatu saat ada orang Arabi itu tanya sama Nabi, ya Rasulullah, apakah setiap kita ini dihisab? Iya kata Nabi, setiap kita dihisab. Terus hal hasabah huwa binafsih am malaikati. Lalu ketika Allah menghisab itu dia sendiri, Allah sendiri apa nyuruh malaikatnya? Jadi kurang ajar orang Arabi itu. Ketika saya dihisab yang hisab Allah sendiri atau menyuruh? Nabi jawab, la binafsi. Allah menghisab dengan diri sendiri. Oh, Arabi guyu-guyu ngakak. Wah, baguslah kalau gitu. Guyu ngakak baguslah kalau gitu. Karena Allah itu karim. Allah itu karim. Karim itu zat yang terhormat, yang bagus. Wong nak mulya iku musuh wong dhaif. Iku disepuro. Kan ya ora lucu wong kuat tak musuh wong dhaif ngono ae. Wis baguslah itu ketika maneh. Bagus. Tapi apa kata Nabi Muji? Kowe nak kepen roh wong sing seneng swarga ya iku. Dadi dekne guyu. Baguslah kalau Allah sendiri yang menghisab. Fa innal karim idza ra'a zallatan ya'fuan. Karena wong sing lomo sing apian nek ora kesalahan iku anane kepengin nyepur. Kok Allah iku karim, ciri utama karim nggih gampang. Sempurna. Hisab binafsihi. Cocok. Lah kula yo ngono. Kula kok ketemu wong fikih, perkara dhuwit gue salah emplek mbek mbalek kok geger sobahsul masail. Tapi nak ketemu pangeran kan aku sugih, duwe sakmono. Ben. Jadi ngadepi pangeran itu luwih gampang, yakin. Ora kok krana kita nyepelekno gak saking husnudzon kita, jen apa kan luwih gampang. Ayo aku yakin, wong ning kene tak sepuro aku, sepuro pangeran nak gampang disepuro pangeran. Karena memang Allah itu menciptakan kita ini berhubungan dengan dia itu mudah. Nyatanya gampang. Wis adinu yusrun betul. Mana orang Arabi takok, ya Rasulullah, hal yadhakur rabbu. Apa Tuhan itu ya pernah tertawa? Naam dari kanjeng Nabi. Terus jawab orang Arabi begitu, lan na'dima min rabbin yadhaku khairan. Kita ini pasti tidak kurang kebaikan. Enggak kurang-kurangnya kita mendapat kebaikan selagi Tuhan masih mau senyum. Itu biasa dalam hadis-hadis sahih. Terus sekarang menjadi perbedaan antara kita dan Wahabi dan Salafi, itu ditakwil apa enggak? Napa ditakwil? Apa enggak? Kalau kita mentakwil, maknanya Allah senyum, Allah tertawa, Allah ridho. Karena kita enggak boleh membayangkan Allah kayak makhluk, semacam-macam. Nah, tapi nak cara tiang-tiang Ibnu Taimiyah dan kelompoknya enggak usah ditakwil. Insya Allah guyu ben guyu, cuma ya guyune ra kaya kita. Allah di tangan ya ben di tangan, tangane ra kaya kita. Jadi cara mazhab Salafi ra enggak usah ditakwil, tapi tetap tanzih adisibi, tetap Allah itu mukhalafatul lil hawa. Karena kalau ditakwil keselen nakwil. Ayo jajal kiai sini ngene sing biasa mulang tafsir Jalalain. Ayo saiki maknani. Wa ma qadaru haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamati was samawati matwiyatum biyamini. Ayo saiki maknani to. Wal ardu te bumi ku qabdatuhu dalam genggaman Tuhan. Ayo genggaman nganggo tangan nganggo sikil. Terus was samawati te pira-pira langit matwiyatun dilempit biyamini ayo. Apa biamin hikir mana nih? Tangan-tangan dari Mustafa, oh, Wahabi berarti. Wahabi baru berarti. Ya apa-apa. Kena mana nih? Lu banyak di Quran ada lagi misalnya Nabi Musa didhawuhi pangeran wa alqaitu alaika mahabbatan minni wa litusna'a ala aini.
Musa kowe tak gawe mergo aku seneng kowe. Walitusna alan supaya digawe sira ala ini ben nyenengno mripatku. Sa aku gawe kowe tak go delok-delok ben aku iku seneng. Kan rawan tasbih, rawan apa? Seakan-akan Allah itu sama dengan mulane kula niku niki fatwa kula terbuka. Kula nu sering cerita tentang santri-santri kula teng sarang. Sebelum ngaji Quran itu anak harus dibekali akidatul awam. Karena lafadz Quran dan hadis itu banyak yang tasbih. Makanya ketika Ibnu Umar, cacile ora oleh belajar Quran sih. Quran maknane lho nggih, nek Quran maca mboten napa-napa. Quran maknane lho nggih. Cara mazhab Ibnu Umar dan para sahabat. Cacile kok oleh diulang maknane Quran sih. Kon ngaji ahwalal ulama dulu. Karena lewat ngaji ahwalal ulama, lafadz tasbih yang di Quran enggak punya akibat fatal karena sudah ngaji ahwalal ulama. Misalnya begini, kita mulai kecil diajari Allah itu mukhalafatul lil hawadits, bahwa Allah itu beda dengan makhluk. Kemudian setelah kita tua ngaji Quran, ternyata ning Quran ono ayat ya duwa fauqa aidihim. Paham ya? Misalnya was-sama abanainaha bi aidin. Nah, napa maknane was-sama aling langit banaina bangun ingsun ha ing sama bi aidin. Maknane aidin apa? Tangan. Tapi setelah kita ngaji secara benar ngaji akidatul awam, mbok maknani tangan lah, maknane orang arah tangan fisik. Karena dalam bahasa seluruh dunia sama seperti itu. Misalnya dulu ketika Pak Karno atau Pak SBY atau Pak Jokowi jadi presiden, kita juga mengistilahkan, wah kaki tangannya ada di mana-mana. Oh itu tangan kanan Pak Jokowi. Misalnya Mustafa itu tangan kanan Gus Bak, meskipun gak ngarah loh, ini mau contoh dong. Mosok Mustafa sing jenggoten tanganku kan ya ora. Tapi orang secara lisan mengistilahkan Mustafa itu tangan kanannya. Mungkin tangan kirine. Kan yo maksudnya yo ora kok terus tangan kan yo ora. Maknane orang yang sering disuruh. Paham nggih? Kita juga ya sama seperti intelijen disebut mata-mata negara. Masa negara itu punya mata? Lha ngene kok geger. Mulane cara Imam Ghazali sing mungkiri takwil wong sing ra roh luwat dari Imam Ghazali kudu ngaji meneh. Dari Imam Ghazali wong sing mungkiri takwil ora tau ngaji. Ngono kok geger. Tapi orang-orang banyak juga yang anti takwil. Perkarane kuwatir ngrekayasa Quran. Karena kok aneh. Semua bahasa itu pasti ada majas, enggak mungkin bahasa enggak ada majas. Misalnya Ruhin utang duit Mustafa mesti Kang nyambut artane. Ora oleh muni utang kan jorok banget muni utang. Nek muni nyambut kan nyambut tok lho jogo cekal-cekal tok nyambut. Oh. Lah kabeh wong misale kula nyileh Ruhin, nyileh HP-ne tak gone SMS Mustafa. Nyileh apa jalo? Lu cangkem elek. Misale nyileh sepeda motor terus kowe ape ngene, model sok zuhud. Nyambut sepeda motore nyuwun bensine. Mergo nyileh iku tarife mak abaqail aini, kahanane tetep. Nak kalong jenenge ja. Mosok apa ngene? Aku nyileh sepeda motore njaluk. Lah ya zuhud kok goblok nganti ngono. Kadang-kadang mulane jare Sayyidina Ali ngono. Inna minal waro'i suhton. Kadang sebab waro'i kowe malah digenteni pangeran. Jadi kadang-kadang kowe maksa waro'i malah digedingi. Yo ceritane ana sahabat nemu kurma sitok ning ratan. Sitok siji. Gak wani mangan, kuwatire sing duwe gak ikhlas. Mbek Sayyidina Ali dijupuk. Pangan. Kena rabuk iki waro'i sing nak kowe ra nglakoni malah digedingi. Mergo logikane gampang ya Fuad. Ini penting ya tiang-tiang sing biasa waro'i. Logikane ngene, misale kurma iku ceblok. Wae Ruhin to wae Mustafa. Toe wong paling medhit sak donya. Wis bayangno wae wong paling medhit sak donya. Wis mesti kurma sitok ceblok ning Wonokrama. Sing duwe iku wong Jakarta. Kan gak mungkin wong Jakarta baleni meneh ning Wonokrama mbok jupuk. Utawa sing duwe wong Giwangan. Bensin baleni kurma duwe kurma ku wis gak sumpah. Kita kudu husnudzon. Nah, pemilih iku wis murid iku wis peduli. Itu satu. Nomor 2 jaga adab. Nak wae wong mukmin ben kowe tau mangan rezeki saka wong mukmin. Ane kadang wong alim kudu tahu njaluk. Senajan to ojo sering. Guling-gilingan ngilangi sombong. Mulane Nabi yo nate njaluk sahabat. Padahal Nabi ku melarang wong njaluk. Mergo kadang ra njaluk blas iku motive ora waroki tapi sombong. Moh buta wong li. Wong urip bukan yo angel tenan. Kowe di nafsu.
Tapi nak kowe njaluk terus dadine toma. Ora njaluk blas dadine sombong. Ta'aluk mbek wong liya. Mergo ora tau njaluk, ora tau utang jasa, akhire ngrasa ora ta'aluk mbek wong. Mulane Nabi yo biasa njaluk sahabat. Tapi yo tetep ngelarang njaluk. Yaitu duduk perkara nih nak njaluk iku didik, saling tanggung jawab. Nak ora njaluk niate ngilangi toma. Itu semua sahabat ya seperti itu. Semua ulama kita ada rencong jogeman njaluk murahan. Tapi kita juga punya tradisi ulama, comi wae bangun pondok, nak wong tuamu gelem nyumbang ya ben nyumbang. Semuanya di tradisi njaluk. Tapi duduk perkaranya beda dan dalam konteks yang beda. Nah, jangan-jangan kira mangan kurma mau krana waroi tapi sombong. Aku mau mangan wae wong sing kemungkinan gak rido. Lho ki nyangka wong mukmin ra rido cek suudoni, rumang sampun donya sing lomo kowe tok. Iku nak berarti ke darani wong mukmin sak donya medhit kabeh sampai kurmane ceblok dipangan gak? Lho saiki bayangno mukmin medhit itu dosa ta salah? Paham nggih? Paham nggih maksud? Lho cek elek waroki wae kok suudon wong sak donya. Jadi wong iku kudu mikir. Nah, kecuali duit sak miliar. Aku kudu diumumno sak RT. Wong Nabi kok ngumumno nak mutamawal. Mutamawal sesuatu yang bisa jadi mal itu harus diumumkan. Tapi nak muhaqqarat iku oleh dipangan. Kabeh ulama nek fikih ada nak muhaqqarat yang sepele yang kira-kira yang punya lupa itu boleh dimakan. Ya misalnya koyo tekik lan separuh ceblok terus kowe biasa melarat. Nah aku biasanya yakmine cek tak rokok, iki tekik kok cek separuh. Iku berarti sing duwe rawan golek ora usah ngono. Sang rokok wae. Suane-ane. Mulane masyhur ketika ana sidina inna minal wara'i lasuhton. Ana wara'i sing malah digedingi pangeran. Mergo berleb. Mulane kadang gasab iku ya penting. Perkarane nak kowe yakin ridane kanca. Kadang-kadang pondok sing ra gasab yo nak sandale tak go rido, nak gak rido. Lah bayangno kancamu ra rido mau perkara sandal. Nah engko ya ana hukum adat kecuali sandal karfil bopo andalan dak kok kotak kok mbok jupo. Lah iku. Tapi nak sandal jepit ning dalan-dalan kok digo ra rido buang kune. Wong kan mesti diukuran dhewe-dhewe kan ana ma'ruf sesuatu yang kenal. Mulane nggone fikih ana bab mu'athah. Mu'athah ku ulima ridho. Dadi nak jual beli, iku misale gen HP iki tak tuku sak juta. Oke Gus, terus jual beli nganggo se. Tapi nak gedang goreng utawa kripik, aku marung ning nggone ruhen. Ya ora oleh meneh. Hen iki gedang piro? Hen, 2000 Gus, kula tumbas. Nah, bareng ape mangan kripik. Lah kripik piro hen? 1000 Gus, bayar nek. Terus ruhen kecangkeman. Lu mestine nak cara fikih yo ngono. Lah nek marung mangan gedang goreng atas nama apa kowe jajal? Jual beli ora mbok bayar. Nyolong ning ngarepe wonge. Padahal etikane nyolong kan gak ning ngarepe kan. Yo. Ayo mbok lebokno kaidah kok jual beli ora ngakak. Nyolong melanggar aturan nyolong wong di depannya. Ayo apa kowe? Njaluk jelas wonge niate adol. Satu-satunya asa dianggap bek mu'athah. Mu'athah itu ulung-ulungan tanpa sihon. Tapi sudah diketahui bahwa itu jual beli. Mulane jari Fathul Mu'in wa qala ba'duhum bi sihhatil mu'athah wa yajri dzalika fi sairil uqud. Semua akad juga sah mu'athah. Yo karek ngukur awakmu, misale ki lagi rukun mbek ruhin, gasap sandale kudu wani, tapi nek lagi nenengan wae aja kan iso diukur. Misalnya aku nganggo sandale rukin Mustofa, wis pede ae kan gak ono critane murid digo gurune gak gitu. Wis ngono. Dadi wong kan ya biasa, masyhur itu kan. Nabi itu pernah satu hari itu ingin dahar. Di rumah itu ada bubur yang miliknya Barirah. Nabi itu kan menceritakan dalam dua, yang lanang Anas, yang putri Barirah. Mulane dia biasa mawon ora usah sok suci. Nabi pun menceritakan dalam putri Barirah, sing lanang Anas. Ketika Nabi mau dahar diingatkan sama Sayyidah Aisyah, innaha li Barirah wa hiya laha shadaqah. Ini untuk Barirah dan orang Ansor kemarin memberi dia atas nama sedekah karena Barirah itu cah dalem terus kadang Ansor sakake cah dalem Nabi dikasih. Ya samalah seperti saya misalnya kadang-kadang menghormati cah dalemnya Mbah Mun karena singit mai guru saya. Saya mulai dulu di pondok itu sering hormat sama anak dalem sampai sekarang karena dulu yang kangelan derekno yai yang ngajar saya bahkan tak privat. Sekarang jadi kiai di mana-mana itu sebagian cah dalem itu dulu tak privat tiap jam 12 malam karena kalau pagi ngurusi tamu. Tamunya beliau kan banyak, enggak sempat ngaji.
Itu tak ulang saya. Jadi saya sahabat ya gitu, kalau sama dalam udah sering ngasih. Tapi apa jawabannya Nabi? Hiyalah sedekah walana hadiah. Serapopo tak pangan. Pikirane sahabat nang ngekeki Barirah mesti sedekah. Mosok ngekeki aku niate sedekah. Padahal Nabi halal haram makan sedekah. Nabi hanya halal makan hadiah. Tapi kata Nabi enak saja. Hiyalah sedekah walana hadiah. Ketika sahabat perasaan memberikan Barirah tentu niatnya sedekah. Tapi kalau saja tahu yang makan saya atau yang dikasih saya tentu mereka membahasakan hadiah. Ya itu tadi ulama ridho ya gak apa-apa. Barirah ya pasti ridho, yang memberi juga pasti ridho. Kalau ndak jadi wiki. Yo kan yo misalnya Ruhin yo gedeng tenan, misalnya Ruhin yo gawe teh aku, bariku Ruhin yang jeding. Sebab apa nang jeding suwi ra tak ubi-ubi kan yo malah lucu. Wes ubi ora rasa pamit, udah teh ora ubi. Ora iso terus wiki ngenteni isine sing duwe. Iki goblok yo nemen-nemen. Nah kecuali duit 10.000 duit andalan ora oleh. Duit hidup dan mati. Awakin duit hidup dan ora oleh dijupuk tanpa pamit. Bungsu sing sepele-sepele. Nah mu'ato itu ya di fisairil uqud. Berjalan di semua napa? Akad. Misalnya kene Pak bis. Ayo saiki sing waroki sing zuhud tak tantang nak iso nglakoni. Misalnya kula kan bolak-balik Bali liwat Jombor badhe teng Semarang. Bayarnya kadang istok Magelang. Umpamane nek bis gak patas, bayarnya sira patas. Ke numpak kok Giwangan. Kulo sering ngriyen numpak ke Giwangan. Kok Giwangan bene Semarang. Kadang ditarik iku semeh tok secang. Terus kowe numpak kok Yogya secang iku gasap apa nyileh apa piye jajal aku takon. Diarani nyewa orang bayar ayo. Diarani nyileh kowe ora bayar wonge ngamuk. Ayo. Nunut. Kok kira-kira lah iku sanggepe ijarah mu'ato, napa ijarah? Dadi ana bek mu'ato ijarah. Artine wis maksude agar numpak ya ape ubal. Kowe ya wis siap-siap bayar. Wong lah kondektur ya ngerti. Nah wong iki engko bayar. Jajal misale kowe min awalil amri kodo. Pak badhe teng Semarang tapi ora bayar. Bisa bam. Wis diawo bisa bam. Mau wong ora usah sok warok sok zuhud. Kulo sering ketemu warok, kulo mboten nate. Mboten sesuai akad syariah, imanem sepiro. Lah ke mertamu ning nggonku kok lugu aku ora ngekek lugu, ke salam tok. Terus ke mau wis mbetah kok mau muni monggo. Iso wae aku ora rido aku. Sesuai muni, lah jenengan kiai mesti ridone. Lah masih ora kiai, asal wong mukmin roh barang sepele yo rido, sing lomo ora kiai tok, asal wong waras yo lomo. Asal wong waras yo lawang waras itu luwih akeh timbang ora waras. Mane wayat cerita jika fisairil uqud. Semua ulama membolehkan akad mu'athar di semua akad. Mane kayak marung itu kan enggak jual beli. Nah, cuma bolehnya ini karena boleh rukhsah. Semua syurahul fikhi mengatakan bolehnya itu boleh karena rukhsah, bukan karena izin syara. Ini penting kula aturaken. Saya ulang lagi. Bolehnya itu karena rukhsah. Rukhsah itu kemurahan, bukan karena aturan syara. Maka ada resiko hubnin fahish, ada kerugian besar. Misalnya wong merantau ning Bali, ning Malioboro, ning Jakarta. Kadang-kadang pedagang sing nakal ya oknum, tapi alhamdulillah kata. Nggih. Nyongkone bakso, biasane bakso ning desa paling enak, wis wareg iku muntek 20.000. Bareng Malioboro dikentel 40.000. Lah iku resikone mu'ato. Kadang kena kentelan. Paham ya? Mulane oleh iku perkara rusak. Lah mulane nek koyo ngono iku kowe kudu akat-akatan. Pak, bakso sak mangkok pinten? 20. Oke, jadi ngono. Tapi misalnya ning tanggamu sing jelas gak mungkin ngentel kok terus amen tokak takok kan darani kecangkeman. Mbok yo wong mikir ngono kok ora ero ngono. Paham ya? Kula nate tasarang dolan teng kula nate ngontrak teng Kauman. Jajan iku mulai, dene sanggup 50.000 rumah santu ku bakso 70.000 walhasil jajan umpapan tak 70.000 mau kosan kukus untuk arto. Piro 20.000 gara-gara bakso bayar iku. Mergo dene PD wong sane 50.000 sebuah ki. Jebule jajan umpapan tak 70.000. Wah, repot. Dadi eling-eling nggih. Bolehnya mu'athar itu rukhsah, bukan boleh karena itu aturan syara. Makanya resikonya ada hubnin fahis, kerugian yang buruk.
Nggih to misale kaya Mustofa enggak sab sandare Ruhin, nyongkone cek akrab. Jebule cek wis gedhe. Wah, sem. Kan salah duga. Kaya kowe lek bojomu, pas rukun kan wekku ya wekku Mas, wekmu bar jebule kowe njupuk duwe bojomu pas rukun. Kowe bangun. Wah, salah duga jebule. Kan yo lucu mbek bojo men pamit terus kan yo lucu. Paham itu hebate syarak. Hebate syarak itu ada aturan ya. Jual beli itu usahakan pakai seho. Tapi kalau sudah mu'atoh ya enggak apa-apa. Mana disebut la taqulu amwalakum bainakum bil batil. Terusane di illa antakuna tijaratan antara minkum. Kecuali jual beli yang saling ridho kaya ning warung ya gak usah akad rapopo. Asal terbukti saling ridho tadi. Misalnya gedang goreng mbok pangan kue. Baeke mesti ridho wong jelas ape mbok bayar. Nah, mustarine yo mesti ridho nak kowe oleh ngedol bisa manil misli umume 2000. Nah, mulai masalah kan baek naripe fauqa samanil misli biasane 2000 berhubung wong monco dikentel 5000. Utawa baeke sing kecewa, misale ada Ruhin gak di dhuwit. Utawa baeke sing kecewa, misale ada Ruhin gak di dhuwit. Nyongkone ibu-ibu sing jaga warung, wong tuku kan kenceng, gedang goreng 5. Ibu utang. Iku yo kasus. Mergo wong adol entuk dhuwit, jebule akeh muni utang. Lah iku kasus kan. Nak utang kudu jawab di depan. Perkarane paham ya. Dadi iso bae ngrugekno mustari, iso wae mustari ngrugekno bae. Mengane muen nyontokno kaman istaromu ajalan tapi dengan gaya halal iku haram. Dadi misale ke marung kok kira-kira utang kudu gaya wong bayar kenceng. Maksudnya akhlaknya sing apik ngono. Wong apik utang kok ningkrang. Pak, ngombe. Mangan, Pak, iwake ayam. Wah. Jebule terakhir. Wah. Nah utang sing sopan, ngapunten Pak kula lesu. Terus mangane tempe, banyu putih. Lah ngono kan gremenge rapati. Tadi saya mau seperti orang bergaya bertransaksi halan, padahal nanti muat itu tidak boleh. Mana nak utang sing sopan kan yo, jadi sopan di depan doang. Tapi nak halan yo, melete lalas. Melete arang-arang kayak ora oleh. Kalau nanti ngandani tiang api-api dibantah. Jadi uang ora usah mlete ngene. Jenengan ora mlete mulya, awak dhewe ora mlete ra mulya. Mulane kula kadang wong awam cek cerdas, kula bolak-balik kalah mbek wong awam. Kula nu di tangga, temperamental. Nak tukaran mbek tiyang betul bendo. Niku nyata. Wong-wong resah, kula kan ngandani, tak kandhani, mbek kula hormat. Kan tukaran rasa go bendo. Ngono ku mari wong wedi. Jadi jawabe jenengan kiai Gus wong alim rasa go bendo wong wedi. Awak wong. Dari awak wong awam nek gak go bendo wong ra wedi. Aduh. Tangan-tangan kok masuk akal. Coba orang wis awam supaya musuhnya takut, apalagi kalau enggak. Cari alasan jenengan wong alim Gus rasa go bedho wong wis wedi. Lah kula. Wah bingung. Terus akhirnya terakhir, yo tapi didono aja bedho kayu-kayu to. Gedhe benda tajam ambil. Saya iki wis rubah kayu, tapi sementing tak kandhani. Kadang-kadang wong awam yo masuk akal. Kulon mergo gara-gara di pengalaman enten, ada putra ki besar, ana santri ku ning pondok iku nak diloroi wong misalnya turu kok keinjekno ngamuk. Pokoke bocah temperamental. Suatu saat dikandhani Gus mau. Gus mau ngandani. Kowe iku dadi santri ambek wong sing sopan, kok idek ngono kok muring-muring. Jawabe malah jenengan Gus angger wong wis sopan, dadi kudu sopan mbek wong liya. Aku ora rasane disopan. Dadi wah, kadang-kadang wong awam yo pinter juga. Mulane kula ora roke terus katokan cekak klambenan rokokan kalau kidul gitu. Wis bagiane ngene iku ora usah loro. Ngono iku ora pantes ora usah ngono. Kiai dhe kebahagiaan banyak. Wong awam bagiane rokok ngarep omah. Gak klambenan gini yo. Deloki wong liwat. Seweneng ngono wis. Hanya jangan merusak kebahagiaan orang lain. Bapak kula niku anggere injing ngoten niku teng warung. Tapi mboten marung, sering nak teng sering mlampah-mlampah, mboten mesti marung, mboten mesti marung.
Nak wong awam wis ngopi rokokan jegrang ning warung. Wis kandha santrine bapak jenenge Ustaz Ali santri bapak. Ali. Ngomong kok penak. Kiai esuk-esuk jek wiridan bariku nyemak santri-santri iku tangi turu wis ngopi rokokan kok penak dadi kawulane apa. Kowe ora oleh gedeng kiai ibadah arep-arep swarga lha arep-arep apa. Ya ben marung. Benita itu ning donya wae muga-muga entuk rahmate pengiran. Dadi kula nu dididik bapak mulane kula nu nak ana santri mlete bulet tu tak baro. Bagi ambek alim ra alim, bagi ambek sugih ora sugih, bagi bojo ayu ora gede. Terus bagiane mbek apa ngawam-awam nak ra iso marung ngopi gosipno sak desa. Bariku mulai ngene. Ora usah komentar iki hidup ndak tertib, hidup ndak sehat. Kowe urip sehat mergo ndek tabungan iku wis ora ndek tabungan. Kowe kiai sing templek akeh iku ora ono sing salam. Terus barno wae. Sanggepe warahmati wasiat kullases. Allah rahmate iso ning sapa wae. Kiai keduman mulan, keduman ngopi. Sing rogen keduman lali masalah, macam-macam wong. Kadang nyaur ra iso penting lali. Mereka nak lali iso seneng. So ben ra kena hisab wong apa? Lali. Lho lali ora kena hisab. Coba sing naga kowe tenanan. Lah aku tuh ora sahur lali. Asal lali tenan gak kena hisab. Tapi carane lali aja edan, lali asli maksudnya lali. Paham ya dadi kula suwun wis pokoke urip sing gampang nggih, aja bulet-bulet nemen. Mergo sekali kowe susah, ora gawe gampang donya malah fakot asfa sakhiton ala wa. Dadi wong esuk tangi turu kok susah mikir donya berarti sakhiton ala wa. Berarti ora seneng pangeran. Kowe seneng dadi wong ora seneng pangeran. Wah mulai sakniki kula suwun, kowe nek turu seneng ngopi ya ngopi. Nak seneng menghindari bojo ya menghindari bojo. Piye-piye maslahate ngono lah. Timbang esuk-esuk tegang wis metu. Yes. Karena menghindari konflik itu ibadah ya. Menghindari konflik itu ibadah. Ya ana ulama itu jenenge menghindari tanggung jawab. Mas yo ning kono. Kadang-kadang ki fikih yo keliru. Tapi nak mire sangka bojo wae blojo kan menghindari tanggung jawab, Gus. Ngindari tanggung jawab ana adekne ndek dhuwit ana sing dikekno. Wong ning tengok-tengok ning kono lah tetep gak nyelesekno. Kan tetep ora duwe duit ngono lho. Nah, artinya potensinya kan mau konflik kan. Nah, ngindari konflik iku ibadah. Lan kula seneng nek ana papa esuk ngopi seneng. Kula sering tak takoki, "Lek, nek esuk kok ngopi lho, Lek? Gak digawe bojo." Digawe Gus, tapi oleh nyukur doer. Kula sedang beda ngawak-awak. Nak ning warung gak, Gus. Pembeli adalah raja. Sopan. Wah, aku pola akal ambek wong awam. Mulane termasuk wong cerdas, tapi wong awam ora tau menang. Kok dele jujur. Dele iku jujur. Jenengan wong alim, wis rasa nggo bedhos dihormati. Lah kula. Tapi aja tiru iku gak bener. Aja tiru aja gak bener, tapi ya solusi. Supaya wibawa ya. Tapi nak benda tajam kan kriminal, kena hukum pidana. Wal makna ute maknane ngene. Man desapane wong khazina iku susah sapa man. Ala umuri dunya ngatasi pira-pira urusan dunya. Wong kok susah mikir dunya berarti faqat ghadiba. Monggo teman-teman duka. Padha karo ngamuk sapa wong ala wae ngatasi. Wong kok mikir dunya terus susah urusan dunya padha karo dekne muring-muring utawa rarido be Allah. Li anahu koron sak temne man iku lam yardo berarti rarido sapa man biqada ilahi kelawan qadae Allah. Walam yasir lan berarti ora sabar sapa man ala balai ing atase ujiane Allah. Mulane kula suwun nah, kalau kita ndak bisa nglawan dengan papa yang nglawan dengan ngopi, nglawan dengan ketemu kanca sing mbok senengi. Butuhe iku happy, nggih. Butuhe napa? Happy, lupa masalah, ya lupa napa? Masalah. Wis ngandel kula. Kula niku ulama, mun anjenengan ngandel kula. Wis sementara lah pokoke ngandel sik saiki. Lan kula seneng guyon niku ya tak ilmoni. Jane kula ngerti lah nak kakean guyon mari ati mati. Atimu wis mati, aja dipati. Iku sebabe ra aku, sedurunge wis mati. Lah saiki malah tak urip-urip ben semangat meneh mergo rahmate Allah jembar. Malah aku dituduh jare sing mateni ngawur itu sapa. Saya nakmu dhewe. Oh, dikai solusi malah ra paham.
Li ana ukrono satu neman ulam jardo iku ora rido sapa man bi qada ilah lan qadae Allah. Walam yasfiran berarti ora sabar sapa wong ala balaihi ing atase balae Allah. Walam yukmin lan berarti ora iman sapa man bi qadarihi kelawan qadare Allah. Kabeh wis kepesten Allah. Li ana ulama krana sak temene sakabehane perkara wako akang tumiba apa mafid dunya ing dalem dunya. Kabeh sing terjadi ning dunya iku fahuwa mengko tema kabeh bi qada ilah iku kabeh kelan qadae Allah wa qadarihi lan qadare Allah. Mane dawuh pengenan apa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabraha inna dzalika 'ala Allahi yasir likai la ta'saw 'ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Kabeh sing terjadi ning dunya ning awakmu kabeh ditulis Allah ning Lauh Mahfuz. Ben sing sugih, sing alim, sing soleh ya ora bangga. Mergo soleh alime ora krana ikhtiyare tapi ya wis ditulis ning Lauh Mahfuz. Likai la tafrahu bima atak. Tapi sing melarat, sing ditakdir melarat, uripe dikai wong, uripe bodho, ilmu wae ngenteni diwarai ben ora putus asa alama fataku. Dan pokoknya tujuannya Allah li napa sebuti inna dzalika fi kitab inna dzalika 'ala Allahi yasir. Likai la ta'saw ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum. Dadi sing ditakdir alim, lomo, sugih, gampang sedekah ora apik kabeh. Iku ya ora ujug, mergo dekne dhewe watak ngono hakikate namung kersane Allah. Sing ditakdir bodho, kriting, ra duwe dhuwit, macam-macam ya ora usah nyesal kabeh iku ya kersane Allah. Malah gaya Allah mburono wong alim kon mulang kuwe. Gaya Kang iso nyewa wong alim privat gaya. Iso bayar ya gaya, ora usah bayar gelem luwih gaya meneh. Malah luwih apa? Luwih gaya. Dadi cara kula iku gaya wong bodho. Mergo dikhidmati wong alim. Kabeh wong alim nak mulang ajare ngitmai umate Kanjeng Nabi. Berarti ana khodim wa anta makhdum. Aku nglayani kowe sing dilayani. Tapi ya di status iyo anal alim wa anta. Ora usah diterusno. Soale ngono ae. Kena aku pengen GR Gus Ba iku statusnya khodim. Kabeh ulama perasaane khodimul ilm napa? Dadi ana khodim wa anta makhdum. Tapi ya rodok dunia terbalik mau. Khodime alim makhdume. Lah iku sing perkara kasus e. Sok khodime alim makhdume sing dikhidmati. Iku ora oleh diterusno. Dadi pangeran ngoten nggih. Mulane kula suwun, ngilangi ujub iku gampang. Mun sampean ra usah anut wong sing berlebihan. Nata ati ku angel mboten. Angger kersa belajar ilmune Allah, insyaallah gampang. Yen iku ilaman atawa biqalbin salim. Carane ati selamat nggih gampang wae. Misale kula alim, misale tenan kula alim. Kula roh nek iku wis kersane Allah zaman ning Lauh Mahfuz. Ape bangga-bangga piye wong muk trimo dikei, diberi, dijadikan, dikasih. Artinya kita di depan Allah itu hanya dikasih, diberi pasen. Kowe ditakdir bodoh, iku wis kersane Allah. Semuanya baik. Cek sing bodoh, cek sing alim kudu kabeh rido. Malah dawuh pangeran likai la ta'sau ala ma fatakum sing bodoh sing dikai wong macam-macam ora putus asa ning nasibe. Sing mulya wala tafrahu bima atakum. Ora bungah sing over nganti dadekno sombong. Iku tujuane Allah ndamel napa kodok. Mulane rata-rata tiang-tiang alim sing alim alamah diuripe kaya wong awam, ora nuntut umate hormat. Lan kula asline seneng salaman Kang, cuma nek sampean salaman kowe kula rata-rata nyucup, kan terus dadi repot Kang. Mulane zaman Abdul bin Mas'ud iku nek ana santri nyucup to derekne ora masyhur to. Zillatan litabe wa fitnatan lil maqdu. Kowe kadung ino nyucup aku nek ora iso nata ati dadi ujub. Ujub ku som. Makanya kula niku ya kadang salaman kadang ora. Dari 1000 orang paling sing tepakan kasil salaman loro lah, aja akeh-akeh niku. Tapi kula tetep darani salaman itu sunat. Nggih salaman niku sunat. Tapi kowe ora usah berlebihan karena tadi bisa saja ini dilatan ditabe wa fitnatan ditmatbu. Kowe wis kadung ino dilo, kadung ino derekno aku, jebule aku kena ujub mergo GR didek. Makanya Abdul bin Mas'ud itu nota ati nek ana santri derekno dekne ruhu kowe miri yo. Kalau sering nak tangi omah nggih ngebis pemandangan di Jiwono nggih piyambakan nggih sering, Kang Pati nggih biasa piyambakan. Kulo nggih sering diderekno santri. Kadang nak mulang teng sarang nggih supir penderek, ya kadang-kadang ya mulya, kadang ngebis biasa mau. Tujuannya tadi, kalau enggak mau sama sekali, berarti Anda menentang sunnatullah. Nak wong alim mulya dunya, mulya akhirat. Saya ulang lagi, kalau semua orang alim itu zuhud. Misalnya aku terserah di duit, lunga ngebis, enggak pernah punya mobil, enggak pernah punya uang. Nanti nentang sunnatullah nak wong alim mulya dunya
akhirat. Tapi nak kue terlalu mulya ning donya nanti menjadi bahaya, bisa ujub. Iku menungso ati molak-malik. Mane Abdul bin Mas'ud ngendikan zillatan ditabek wa fitnatan lil matbu. Sing anut kadung ino mergo samina wa atona, sing dinut nak potensi dadi ujub. Taruh saja gini contoh ujub. Misalnya saya mau turu. Mergo aku biasa dibaturi Ruhin terus ngomong ngene. Hen kok dalu baturi aku. Nggih Gus, wis muninggih tenan Ruhin muninggih. Ternyata ibu bojone lara utawa anaknya loro. Bojo itu penting sekali. Utawa Ruhin lagi kepengen kumpul bojone, misalnya. Dan itu penting. Misalnya satu-satu hiburannya sih itu. Nah. Ternyata bengi itu Ruhin nyulayani janji, ya dengan sekian kepentingan tadi ora. Terus aku nak nganggo ulama Fir'aun, ngamuk, ambek kiai ra ngurmati. Dikongkon muni yo nyulayani janji. Itu berarti saya sudah ujub nganggep kepentingan saya di atas kepentingannya bojo dan anak Ruhin. Padahal saya juga mengajarkan nak wong nomor siji ngurusi keluar. Harusnya saya tenang aja. Misalnya Ruhin esuk-esuk Gus ngapuntene. Nggih bolak-balik Ruhin bodoni kula, mangke ora tahu bolak-balik. Biasanya mau menis punten Gus. Kula mboten saged baturi jenengan. Kula ora tau. Ora apane aku ya ora ngrasa dilanggar ya biasa saja. Karena saya tahu kalau saya nganggap saya penting, berarti aku nentang hukumnya Allah. Di mana cara hukumnya Allah? Aku dibaturi ora penting. Ruhin ngurusi keluarga nih penting. Ya sudah selesai nggak ada apa-apa. Itu banyak. Tapi kena arah gelem mulya blas nanti nentang sunnatullah wong alim iku mulya donya. Masyhur. Makanya ulama-ulama dulu tuh ngelola sampai seperti itu. Ngelola kehormatan tuh sampai seperti itu. Kalau biasa, betul mobil, betul penderek ge sering. Sangu 1 juta ge sering, sangu 20.000 ge sering. Wis pokoke tahu kabeh tak lakon. Ini mau pokoknya latih ya, aja sampai umat Nabi ini jadi zillah karena kita sebagai orang alim. Ya wadah kiai sing gua yang rokok emang gowo. Rokok santri melayu. Nyupukno sitok bariku disumpah ya Allah. Ya ono sing gaya ngono. Iku yo halal nggih. Tapi ora pati thayyiban. Apa rokok dhewe susah opo sih? Nah itu makanya kula niku nggih purun salaman nggih boten. Ya semua syura kersa salaman itu Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu gak kersa salaman. Tapi bukan karena mengharamkan tadi. Beliau melawan hatinya sendiri takut nopo. Ibnu Abdul Qadir Jilani kalau ngajar itu di kursi yang tinggi karena beliau ingin orang alim itu tinggi. Orang alim harus terhormat. Tapi banyak juga ulama kalau ngajar kayak saya gini. Banyak Sufyan Ats-Tsauri kalau ngajar setara. Guling-gilingan kalau kita dengan umatnya Nabi itu ala haddin sawa. Kita sama, setara. Itu ulama dulu itu membicarakan itu afatul ilm. Apa? Afatul ilm termasuk afatnya ilmu itu seorang alim kadang takabur. Sampai barang enggak penting karena dia berkeinginan dianggap sangat penting. Sampai muridnya itu diamuk mergo ora nuruti. Padahal muridnya di urusan yang lebih penting. Misalnya mau Ruhin bojone lara yo nunggoni. Gara-gara wedi wis terkenal aku nak ra dituruti ngamuk akhirnya Ruhin maksa baturi kula dengan segala resiko.